dasmu tenan wae aku. Sedih masamu ngene iki apa direken penak piye? Aku lo mulai lo duit dijaluk bojoku. Oh, itu ora ngrasakne. Aku iki tenan. Berarti awakmu dijajah wong wedok ya Mas. Iya. Sabar ya Mas, wong wedok ya ngono iku menang-menangan dhewe lho Mas. Padahal wong lanang sing golek duit, wong wedok sing karingan to ngono kuwi lho. Wong wedok iso menang-menangan. Awak dhewe arep dolan metu arep ngopi arep mancing arep nyanti ngono diganduli ora entuk. Karepe kok nunggu iya. Awak dhewe gak mongko sing mergawe. Kono kok iso malah larang-larang awak dhewe metu. Awak dhewe iku koyo terkengkang kok terjajah lho Kak. Wong lanang iku sakne. Apa nyapole? Aku ngewangi awakmu nangis. Nyapo kowe ngewangi aku nangis. Aku dhewe yo nglakoni. Berarti kowe yo ngono kuwi. Le, awake dhewe iki mangsamu ki dadi pejuang lho, Le. Pejuang. Iya pejuang lho. Awakmu apa tau dadi pejuang?